Assalamualaikum. Aku jane ngantuk pisan. Tapi yo piye? Yo gawe video lah. Dinane kae ping pisan, saiki sing keloro. Pilek. Sik nek ku cerita tekan ngendi yo. Pengen cerita bapakku. Bapakku ki anu wong iki yo kemaki ngono kae tukang ngentaki wong. Aku sampai kesel aku ning omah mesti gelut tukaran nek karo bapakku. Tak pikir-pikir keluargaku ki yo senajan to kecukupan biasa sederhana, tapi ki yo guyub rukun masih sok ibuku bengok-bengok anu bar yo bar. Jare bapakku mesti jarno wong iki panggah kudu sabar ngono jare. Ya wis. Ya bapakku terus sing marahi aku, mblajari aku. Kon sabar ngadepi wong nek sing ora bener ya ora usah diwales ora bener. Dijarne disabari. Jare sing males sing kuwasa. Tapi dasare nek aku ya ora iso. Dikasari yo ganti kasar aku nyapo. Embuh nek bapakku aku nurun ibuku kok ora kena dikasar. Yo nek ra dijiwit yo ora jiwit. Tapi aku nek dijiwit yo ngampleng nyapo. Ora wis aku ape cerita bapakku. Biyen wi paling aku pas SMP paling. Ana SMP biyen iki kancaku yo lanang wedok ni mesti sok mlumpuk nang omah kumpul. Seru banget aku mesti kangen. Gojek guyon-guyon ngono. Cah akeh. Pas riyo ngono kaya dolan bareng ngono sampai sik 2 tahun wingi, setahun wingi sian orang anu enggak dolan bareng. Biasanya mesti dolan bareng, biasanya bodo 3 dino dolan bareng ngono. Enggak lanang, enggak wedok wis mesti numpuk dadi siji. Paling tuku apa ngono mangan bareng mlumpuke ning omahku ngono sampai sore ngono wis suweneng wisan. Biyen aku songo dispensa kanca-kancaku biyen aku lulusan tahun 2008 bener 2008 aku dispensa. Bapakku karo kanca-kancaku sing wis maksudnya sing sok moro kan akrab yo kenal akrab karo lalu barang kae. Nah, iki pas pada suatu pagi hari, tak gayang nggih bahasa Indonesia, tapi aku nggih bahasa Indonesia mesti medok lho. Yo kuwi pas isu-isu to. Bapakku kan nang kandang wedhus. Aku nganu diceluk morokan. Aku yo ora ngerti nyapo. Ngene jare. Kuwi rasa pas dino Minggu kok. Dene. Aku moro moro. Nyawa Pak? Aku. Bapak karo rupane serius banget. Karo mbuh benakne dadunge wedhus ngono kae. Sesuk kanca-kancamu lanang kon moro. Sesuk kanca-kancamu lanang kon moro ning omah. Lah nyapa? Aku. Kanca-kancaku sing lanang tok, sing wedok ora. Lah nyapa Pak? Aku. Terus wonge meneng sik panggah karo benakne dadunge wedhus e. Iki laler jane apa? Ngertine aku batang uripan ya apa mangane dirubung laler. Nah yo tak cerita terus nih. Tekan ndi lek ku cerita malih lali. Yo kuwi wonge sik karo nyekeli dadung wedhus ngan tak tengok. Lah nyapa Pak kok mek kanca-kancaku lanang sing kon moro ndar aku lek nyapa ape diseneni apa aku malih dipenging kancoan karo cah-cah aku ngono. Terus jare bapakku. Ki lho delokan wedhusmu wedok. Jaluk bojo. Iki tak nggih alus lho ya basane. Nek bapakku lek ngomong ngene. Iki lho wedhusmu wedok njaluk tit. Ngerti to mesti anu sing teke nganu mesti ngerti. Wedhus wedok njaluk di tit. Titi sensor lho ya cah, sensor. Ngono jare. Terus aku kan yo guyu kekal kok kurang ajar men. Masa kanca-kancaku dikon bojone wedhus. Wedhusku njaluk tit jare. Jare ngono, oh kan bengi iki wedhusmu ki bengak-bengok ae.
Ki njaluk tit iki jare ngono. Jaluk tit. Aku ape tak sebutne engko nganu ora sopan. Wah, aku dicerca wong akeh. Nah, tiwas. Darane ora bener. Ngene terusan yo sesuke ngono aku pas tekan sekolahan kancaku tak omongi. Cah. Kowe sesuk wi sing lanang-lanang karo bapakku kon mara nang omah. Aku ngomong ngono to. Nah, kancaku. Lho, enak apa, Bir? Enak apa, Bir? Nganu. Wedhusku njaluk gawe. Aku ngomong ngono. Aku yang ngomong jare bapakku wedhusku njaluk gawe. Aku ngomong ngono. Njaluk tit. Lah kancaku ya sing nganu ya bengok-bengok. Aku dijancuk jacuk kowe Pir ngono jare. Kurang ajar. Mosok gek ngene bocah ganteng-ganteng dikon nganu wedhus ngono jare. Dikon bojo wedhus kan wedok. Bengi bengok-bengok njaluk bojo jane rene. Bapakku ya ngono aneh-aneh mosok ngongkon kancang-kancang kon bojo wedhus. Bagus lah. Tapi yo piye wong kanca-kancaku ya semono ya paham. Bapakku mek benggang-blenggang. Ya wis nek ngono. Nek ora lucu rasa guyu, apa nek engko apa nek sing ora demen ngono ndekne kep. Aku pas ngupload video wi nek sing pomo nek sing ora demen. Cah iki pengen tenar, pengen aku ser tenar masane aku artis. Ser tenar, nek ser tenar aku prayo maca sing ayu ora dramus kaya ngene. Maca gawe ngene ngono kae, enggak apa ngono kae. Ora ngerti aku. Terus kene dipasangi anu pasangan ben ketok ayu kambi alise ngono dibenakne. Oh, lha wong aku ora. Cari pengen tenar. Ser nganu ser ndelok ya didelok nek ser ora ndelok ya enggak apa-apa. Diblokir wae gampang ya toh. Aku ngono wonge seneng damai. Demen aku nek akeh koncone. Timbang akeh musuh tinggal apa lho ya. Oke ya wis. Ndang turu malam minggu ndang bodoh macak sing ganteng, macak sing ayu. Sing ora duwe pacar kono ndang turu. Oke, ya wis. Assalamualaikum.